Lah karepe urip iki ya miturut rasa jatine dhewe-dhewe wong ge salah ae oleh kok. Oke, kaya contohnya ini kok maling ini gimana? Iya, jadi ini gak salah ya oleh, gak bener ya oleh. Tapi lah orang belajar olah rasa, ya orang ngerti salah, kalau orang ngerti bener ya. Maka ini lah melaku nang dalan salah rasanya ini mau rapena, ya kudu kandep. Digulai sing penak. Jadi ini ya, anak-anak salah antara ini bener ini, kang ini wong sing podo pinter-pinter kan digambar nih nganti sing saiki wis kamentar digambar nih swarga karo neraka. Jadi ini lek bener nang swarga, lek salah yang ya nang neraka. Gila lek teko pahami Mbah No, swarga karo neraka kuwi mau sing iso gawe awake dhewe-dhewe. Pripun kalih digawa teng pundi niku. Pipi takon sing paling jitu, mula kabeh wae sing padha ngrungek niki. Lah iki wae ya tekon. Kowe iki tekon apa istilahe arepe njajaki wae? Tangklet, Mbak. Oh, lek tekon berarti kowe urung genah. Nggih. Lah iki tak paparne tentang pitakon ngono ya le. Urip iki gegambarane ngene ya le, lek urip iki kena digambarne tapi sing nguripi sing ora kena digambarne ya. Boleh sing nguripi iki ora katon. Urip gegambarane kaya dene arek sekolah ya le. Jadi bocah sekolah iki mau kudu manut minturut apa piwulangi guru. Jadi lek ana piwulangan teko bapak guru ya kudune iso. Senajana dadi guru kuwi mau ya le. Guru kuwi perangane ana telu. Sing siji guru rupaka ya wong tua lanang karo wedon. Terus sing kaping pindho guru ngaji nggih ya utawa guru sekolah. Lah sing kaping telu guru spiritual. Jadi dadi guru ki gak semudah itu lek mungge paparane bae. Nggih. Dadi guru ki yo kudu ngerti ora gur pinter tok. Dadine orang bingung ke sing diwarai lelek nganti enek sawenehe guru gur pinter orang ngerti murid engko ya ngono pinter tapi orang ngerti nggih dadine ora jari buku kaya dene guru ngaji lek ndugoi nang murid lek roh ya kudu roh tenan aja sing jarine buku ya le nggih dadine urip kuwi mau tak gambarne kaya dene bocah sekolah kudune pinter. Lah lek wis pinter teko titi wancine ujian ya mestine ya lulus to. Nggih. Lah lek umpama salah 5 ya oleh 5 kan ngono. Lah terus karepe piye? Nggih. Lho, lek karepe urip iki ngetutne rasa jati le ya. Nggih. Oleh urip iki kedunungan salah harus bener. Salah harus bener kuwi mau normal ya le. Nggih. Dadine wong sak donya kuwi mau kedunungan salah lan bener. Nggih. Dadi lek wis ora duwe salah harus bener. Jenenge modar. Pun sedo nggih. Lah iya. Nggih. Mangane
Lek urip memang kena digambar nih, tapi sing nguripi ora kena digambar nih. Krono apa? Mbah No punya pendapat sing nguripi kuwi mau sing diarani suwung sejatine ngono. Tanpa hambedani, tan kena ki naya ngapa. Lah karepe urip ki ya miturut rasa jatine dhewe-dhewe wong ge salah ae oleh kok. Oke, kaya contohnya niku maling niku nggih, Pak. Iya, dadine nggih salah ya oleh, nggih bener ya oleh. Tapi lek ora belajar olah rasa ya ora ngerti salah karo ora ngerti benere. Manggane lek mlaku nang dalan salah rasane iki ora penak, ya kudu kandhek. Digoleki sing penak. Jane ngene ya le, anane salah antarane bener iki kang ini wong sing podo pinter-pinter kan digambarne nganti sing saiki wis kamentar digambarne swarga karo neraka. Dadi lek bener nang swarga, lek salah yang ya nang neraka. Lha lek teko pahami Mbah No, swarga karo neraka kuwi mau sing iso gawe awake dhewe-dhewe. Kok ngoten niku Mbah? Lah iya no. Ora iso digawe liyan. Lele saiki sampean salah contone ngeplahi nang dalan terus ngeplahi wong, ya kuwi engko akhire ya iso nang penjara. Lah kowe berarti kecemplung neraka. Ya lek penak ya terusno jane kan ngene ya antarane salah karo bener ki wis digambarne karo sing karo nyoto ya. Contone, oh lek maling iki ngono kae. Lah lek kene engko ukurane wis nang kepolisian, lola laline ya di penjara. Jane kan wis digambari ketoko umum to. Tapi wong padha ora ngandel. Oh lek maling lek kene digepuki utawa di penjara. Terus akhirnya urung ngandel terus jajal maling. Ya takne. Terus akhirnya kecekel ya di penjara tenan tempone. Lah kuwi baru sadar. Kuwi karepe digowo nyandi. Ya lek tuntunane guru ngaji, bapak guru, terus orang spiritual tuntunane kan nuju bener to, Le. Nggih. Nangkane sing ulang iki ya kudu roh tenan bener ki sing piye salah ki sing piye. Nah, terus masalah menungso sak jagat di mau kan kena diarani menungso sing sempurna ya li. Lire sempurna ki ngene. Dadi nilek nang jagat gede ki mau mbok akbar ngebaki jagat. Jagat cilik ki mau ya jagate dhewe, nggih kono ki mau ya wis komplit. Malinge ya enek, rampoke ya enek, penipune ya enek. Wis kabeh enek lah. Salah ya enek, benere ya enek. Sing di nganu, Mbah. Tanglet sing dimaksud jagat cilik niku napa awake iki ambek? Ya, jagat cilik iki enek ngene-ngene kayugung susuhe ngangin, galihe kangkung, tapake kuntul wayang. Dadi ne diarani kayugung susuhe ngangin ya dadi menungso urip iki. Nyatane dinggi angin mlebu karo metu mau berarti susuwe ya nang jagat cilik iki mau. Lire galihe kangkung ya ora ana critane to lelek kangkung ya bolong berarti suwung. Lah enek unen-unen tapake kuntul nglayang. Gegambarane koyo suarane menungso kang donya ki mon ya le bar nyuwara tanpa nek tilase mangkane podaro tapake kuntul nglayang, ya kuntul nglayang ngguwine ya ora ana tilase. Kuwi wertine sing mbok kandhani terus karepe piye sing terakhir mau piye jawabane? Kan pitakone. Digowo nang ndi? Lah digowo nyandi. Lah ya akhire ya digowo bali. Lek tuntunan Jawa kan lamun besok teko titi wanci lek tatanan Jawa ya le. Iso wasul dateng zaman kelanggengan.
nang kasedang jati. Berhubung aku kowe iki mau wis kena diarani Allah sing wujud, ya. Nggih. Dadine matine ya mati rasa ninggal raga. Tapi sing uripi langgeng tan kenane ngowah balik nang Bu Akbar ngebaki jagat maneh. Tapi yo gak semudah kuwi le nuju nang langgeng limau. Makane ora kena digoli pinter. Sing penting sing padha arepe balik nang langgeng ya kudu roh dalane langgeng. Kamangka mbakno menemukan dalane langgeng kuwi mau gurna loro ya le. Sopo niku, Mas? Siji laku temen. Lakumu bakal teko temene temu apa sing mbok padha mbok gayuh. Loro liwat dalan siji bener. Lah kuwi sing kena digawa balik nang langgeng. Mongko le, lamun aku kuwe balik nang zaman langgeng sing digawa bukan bondo lan donyane. Ora omahe sing gedhe magrung-magrung, montore sing hilap, bojone sing ayu, sing digawa amung jeneng le. Dadine sing diarani asma. Yeneh unen-unene gajah mati ninggal gading, macan mati ninggal lulang, menungso mati ninggal asma, asma sing apik. Nah, kuwi tujuane sing mbok tekoni mau. Mongko sapa ae sing pitakon tentang kuwi suarane Mbah No. Ayo, lek trek iki salah-salahno. Lah lek wis bener ayo padha ditutne. Monggo ngene ya, Le. Dadine lek teko pahami Mbah No. Wong sing sik padha goleki bener, kuwi engko dadi salah. Kok ngoten, Mbah? Wong bener sak donya iku siji kok. Oh, bener. Berarti sik sing digoleki berarti lek wis cethuk bener gur gari ngetutne lek digoleki dadi salah. Nggih, terus. Ya sing diarani bener ya enek sing nyebutne Sang Hyang Tunggal, Gusti Allah, Sang Hyang Widi, Allah. Lah kuwi kan gur jeneng. Tapi Mbah No mikire kang ngene lho. Para pinter-pinter ya wis sapa wae. Lek trae memang wis roh karo sing uripi apa Gusti Allah. Tapi lek ngroceni kan beda-beda lho apa Gusti Allah ki mau akeh. Tapi Mbah No kan wis nyimpulne. Sing wasani jagat gedhe maupun jagat cilik tak lain dan tak bukan Adam dan Hawa. Adam tuwa kata suwung, Hawa ku mau ana. Dadi ngene le ya. Agama sing ana bumi nuswantara ya dunia. Nggih. Jane sejatine kuwi mau kabeh kan kepercayaan to. Nggih, kepercayaan. Apa nek sing wis dilontarne nang kitab jane kedawan le. Jane kitab kae lek teko ramesane Mbah No. Sing liyane kan go sejarah lho. Intine kan sepertiga le sing inti sing sak beneri. Dadine dirocehne dawa banget. Tapi lek Mbah No perjalananane Mbah No sing wis mentok tanpa winates. Sering tak omong nih, awitane Mbah No tembung wetan tembung wiwitan. Ngalore Mbah No nglakoni loro lopone. Ngulone lelonone lah dinane iki. Mbah No perjalanane ngidul kena diarani mentok tanpa winates. Ya oleh-oleh ana dhewe.
diarani mentok tanpa winates takon mulai-mulai dhewe. Lelek perjalanane bae sing ngidul kidule kidul sing enek kidul e. Nggih. Manggane diarani mentok tanpa winates ora enek sudut. Mangkane wong padha kurung memahami tentang jagat ki sing endi terus isine sing endi, ngono ya. Sing diarani jagat ki mau Surya, Candra, Kartika, Iwanto, Bantala, Dahana, Samudra, Maruta ki mau kan sing diarani jagat. Lah isine kaya dene manungsa, kewan, tetuwuhan. Kuwi kena diarani, isine kena diarani umat Islam ya le. Okay. Umat ki mau sipate, Islam ki wujude. Contone, dadine kaya kewan, manungsa, tetuwuhan, kuwi mau tembunge Islam lire. Iki sing tak omongne dudu Islam agama lho ya le. Tembung Islam ki dadi isine alam. Lah tembung umat isine alam kuwi duwe sifat umat. Tembung umat ki urip ya mati alias modar. Boleh isen-isene donya ki mau sing wujud menungso kewan tetuwuhan ora bakal langgeng. Apa nelek menungso. Lah terus saiki ngene Mbak No ape arepe maparne tentang aku kowe kabeh ya le. Iki ndang akonono aku kowe kabeh iki mesti sejatine anak Adam dan Hawa ya le. Tapi salah kaprahe anake bapak karo ibu kan ngono. Lho iki ya tak rocene lek tere bapak ibu iki mau iso gawe anak ya le. Kira-kira ora enek wong elek. Kuwabe sing lanang ganteng-ganteng, sing wedok ayu-ayu ya tur pinter-pinter lek iso gawe. Kenyataane ya enek sing bindu barang, ya. Lek teko paparane Mbak No, bapak ro ibu sebagai pelantara. Carme kakung putri bareng tumurune diarani mahkuta rama. Lah terus mujudake dat le tembung dadi. Lambat laun kenggenan sifat. Nggih. Dadine kenggenan isining papat dadi bumi, geni, banyu lan angin. Manggane nek rocane sedulur papat limo pancer. Lah terus limo sedulur papat limo pancer ya pancer iki ya sing mlebu karo metu iki diarani pancer sejati ya kena diarani guru jati. Lah saiki kabeh wae putra wayahku lek nggih sowan ngene mbah iki sing urung mahami padha tekono dadine spontanitas mbah ditakoni langsung tak jawab dadine ora karangan ngono lho lek ya dadine mbah iki mau perjalanane nalika Mbah No nindakne perjalanan musafiran iki basa kerene ya musafir sing intine menyatukan alam dan penciptanya. Sampai Mbah No iso nemokne sing diarani ilmu bumi, ilmu hewan, ilmu tumbuh-tumbuhan. Dalek jamane aku kuwi sekolah dhisik kan diarani ilmu hayat ya le. Terus akhirnya karo Mbah No dihayati nganti nang kaweruh. Terus wiwirane ilmu bumi, hewan, tumbuhan ki mau ilmu bumi sing nukulne sekabeh urip ya le. Terus ilmu hewan ki mau tukule nafsu. Ilmu tumbuh-tumbuhan ki ilmune wong pasrah. Contone kekayon sing gede
Yes, wiwitan kabeh kuwi nalika winginane panas banter, ya ora enak sing bengok-bengok aku ngelak aku panas. Kan isine pasrah. Lah teko titipan sine udan ya udan dhewe to. Dane nang donya iki mau isine antarane ku karomu ya. Lah pas udan panas ngono kae kan, panas ngono kae kan. Kok ora udan-udan kuwi lek karepmu kan ngono kan? Oke. Terus lho lek pas udan kok ora terang-terang, lah kuwi lek karepmu. Nggih. Lek karep burung, lah contone le saiki corona. Corona kok ora iso ndang reda. Kuwi lek karepmu kan ngono ya. Makane iki kena diarani fenomena alam ya, bencana alam. Lelek jaman dhisik sing diarani pagebluk. Nggih. Wong loro sore esuk mati, wong loro sore esuk mati. Okay. Berhubung saiki wis jaman canggih ya le, dadine dindek-deki karo wong kesehatan, no kan? Okay. Yes, ngangge rapid test, ngangge imunisasi, karepe kan ngono. Okay. Tapi lek teko titi wancine Bali ya Bali. Okay. Hmm. Nah, manggane tentang corona iki mau kabeh sampai dunia ya le. Nggih. Dadine padha ae, iki ora enek sing melarat karo ora enek sing sugih padha keneke ngono. Ya sumae lek sing sugih ya ora nemen-nemen. Nggih. Tapi lek sing melarat tansaya parah, ngene lho le. Tansaya gak duwe. Heeh. Mbah no nandur jeruk ya kena efeke corona lho. Nggih. Dhisik regane 16 saiki 1100 ora ya kena efeke to kuwi. Nggih. Ya mula ayo padha ndonga muga ae corona iki ndang iso padha reda. Tapi ya wis kuwi mam tak balekne maneh. Kuwi lek karepmu. Nggih. Ya saiki ngene lho ya, dadine kaya dene Lavindo, kelek mungguin bano ya fenomena alam. Wis 11 tahun sampai seprene ya urung iso reda. Ya corona ki yang ngono. Dan boleh alam urung mengendaki. Kaya Lavindo le alame oh sesuk leren ngono leren le. Corona yang ngono. Le alam wis muni oh sesuk rek leren leren. Contone saiki sing diarani WHO, Persatuan Dokter Sedunia. Kabeh berbondong-bondong berlomba-lomba goleki vaksine to. Wis temu apa rung kira-kira vaksine corona iki? Kayane sedereng bae sing bojo temu enten sing boten. Ya lek temu wis kebenaran bendang iso reda, kene urung temu ya mbok diserahne nang alam ae. Mangane saiki negara kabeh wis enek suarane bersatu melawan corona, ngono kan? Nggih. Ya kene apa le corona iki mau muncule kok tahun 2020. Lah iki iso enek hikmahe. 2020 iki kan cara anu sisih 20 ya. Oke. Okay. Tumprapno timbangan iki wis stabil. Nggih, okay, pas niku. Stabil. Nggih. Okay. Lah 20-20 iki wis sering tak ngendikake. Diarani 20 niku taun Jawa. Lha apa? Huruf Jawa iki eneke 20. Ana caraka, nggih. Dhata sawala padha jayanya moga botomo. Ya wertine ana caraka ana utusan le. Lah enek kaitane karo urip kanggo apa? Jane diutus bener jane. Ngono. Kene digawe salah apa ora oleh sing ora mulai ya sapa? Wong sang yang tunggal maha segala-galane ya le. Aja neh to se sampean njaluk api. Wong njaluk elek dituruti ya, Bro.
Tapi alam ngendika resiko tanggung dhewe kan ngono kan. Oh nggih. Yes, contohnya kaya maling niku wau. Lah iya, yes, ngono kuwi mau. Mandane ayo. Mbah Nol saiki wis nemokne bener. Dinane iki Mbah Nol ngetutne bener. Nggih. Yes. Bener iki ora usah digoleki. Wong bener kok digoleki. Lek wis cetuk bener, ayo padha ditutne. Desa iki kena dibuktekne le, mlaku dalan bener rasane piye? Penak apa ora kira-kira? Penak, Mbak. Ah. Jane lek penak ayo diterusne, terus saiki ngetutne dalane salah iki penak apa ora? Mboten. Nah, lek ora penak ya ditinggal sing salah ditinggal, ngetutne sing bener. Nggih. Desa iki lek kowe nang ngetone dalan salah ya akhirnya genah lek spontanitas iso kecemplung neraka. Ini mau penjara. Heeh, lek kowe ngetone bener ya iso nikmatne nang swarga to. Nggih. Kae kangge wong omah-omah ya teko tutur tinulare Mbah Nol kae nganti terakhire kan kangge katentremane kulawarga. Nggih. Ya slamet, rezekine sempulur, anak bojone ora congkrah. Nggih. Ya saiki lamun suke dhuwit ya. Le, tentang rumah tanggane ora iso tentrem, lek mung mbahno ya tanpa ruguna. Nggih. Wis mula mbahno wani ngedekne yayasan pesantian Jawa Dwipa Tutur Tinular iki sing tujuane tangge nuntun putra wayah nuju nang kebenaran tak liwat nih tataran kitab Adamakno. Nah, kitab Adamakno iki berdine Adam iso makna iki jelas ya le. Dadine lek Mbah Nol nduwe lek siji karo siji ya loro ngono lho, Pri. Nggih. Heeh, dadine siji karo siji arepmu ni loro. Tre apa ora roh apa tre urung ngerti kok sik dadak mulet kaya bola seringitan. Iki contone ngono ki mau. Kakek rumus niku, Mbah. Lah ya sembuh lek ngarani makane Mbah Nol kan iso nyetokne punjer antarané sumber. Dadi ini simpel ya. Nggih. Makane kitabé Mbah Nol ya bersak lempir wolak-walik. Walike kitab Adamakno. Terus walike tutur tinular, lile tutur sing kena ditulane nang putra wayah nang sanak sedulur. Nggih. Mula kuwi ya wis diunggahne kita pada makna ya sebarane Mbah Nol wis akeh banget. Terus anu le saiki wong Jawa ki mau kudu ngerti kesaksiane Jawa. Ngenane ya wis tak jelaske tentang kesaksian. Dadi nek wong Jawa iku kudu hafal karo kesaksiane. Ini sahadat panetep panoto ageman jawabane rogo kang jumeneng rohilapi sukmo kang ono telengati urip wewayangane roh mukamat lakuning rasa kang dadi lajering urip kang nguripi kang wujud sampurnakno Allah kang wujud ya aku kowe kabeh iki. Oke. Okay. Lire kon sempurnakno iki mau kan kon bener ngono lho, Le. Nggih. Anggane sing ngarep mau liwat dalan siji bener. Nggih. Lah sak donya iki dalan bener ya dalane ngalah to, Le. Dalane Sang Yang Tunggal iki mau. Nggih. Ji. Wis kowe arep tekan apa meneh? Mau paparane Jawa Dipa. Ya karo kita pada makna karo dulur sing tekon tentang urip kanggo apa? Karepe piye? Karepe piye? Digowo nanti. Digowo nanti. Ya tergantung wong dinge salah ya oleh ya. Nggih. Ya bener ya oleh. Kok digowo nanti-nanti, boleh nanggono caraka wis jelas. Dalanku ngebari jagat. Nggih. Nah, yo ngetan yo oleh, ngalor yo oleh, ngidul yo oleh. Menduwur yo oleh lah iso. Makane dalan ku ngebaiki jagat.
Lagi mau tak ngerti ya. Ono utusan. Ono coroko ya ono utusan ri ya. Dato sawala ki podo pasulayan. Jadi utusannya utusan bener. Dato sawala podo pasulayan. Terus ono coroko dato sawala podo joyonya ki podo saktine. Moga podo podo baline. Dadine aku kowe sak mendino iki sing sedulur papat ning perang ya. Enek sing ngajak ngetan, enek sing ngajak ngarit, enek sing ngajak turu, enek sing ngajak mangan. Tapi kenyataane ora enek sing menang, ora enek sing kalah. Wah, lek nganti kalah sitok, nganti metu, ya iso kluyuran turut dalan guyang-guyu. Alias edan. Oleh surat jangkep. Makane ana cara kadata sawala padha jaya nyomoga badha ngki men tak simpulne kuwi dununge urip. Makane lek iso padha maca kuwi nganti karepmu mbok gawa nyandi barang ngono kuwi enek. Rasa rasaku kabeh nganti terakhire ngaliyep bali utang karoso. Oh, sinten to iki Pak? Iya. Makane wong mati mau penak wis ora kedunungan rasa digepuk ya ora lara ya. Oke. Mangane saiki gegambarane ngene. Lek nalika kowe turu ya. Terus sing ngluyur kae mau jenenge uripe raga le. Sing ngluyuran. Lah sing uripe ya sing kempas, kempit mlebu metu kuwi mau contone. Sampan ngimpi cetuk wong wedok ayu mbok gonceng jak nang warung mangan bakso tapi setelah sadar apa arep lha kok lek sing uripe raga tembunge sik goro ngono lho nggih Mbak lha uripe sing nang teleming kalbu kuwi gak kenek diapusi le. Wong jupuk darbe ing liyan rogane mentang-mentang, wah duduk aku sing jero asline muni. Jane sing jupuk aku kan ngono kan? Nggih, nggih. Heeh, mangane roga ki mau sik ruwe sik goro, sik gelem goro ditutup-tutupi ngono lho. Lah terus sing iki terus tekan apa neh? Apa malih? Jadi ini ngene lho lek bae ora ditekoni no ya engko ndarani karangan. Tapi lek mbah nombok tekoni bae lek sing tekon trecel jawabane ya trecel lho. Piye? Oh gampang tek. Ngeten wau kan sampean coba tentang umat Islam, umat niku sifate nggih. Iya, umat sing sifate Islam niku wujude. Niku maksudnya pripun, Mbah? Lah mau kan wis tak omongne to. Kaya dene manungsa, kewan, terus tetuwuhan iki mau jenenge Islam. Oh nggih. Okay. Tapi bukan Islam agama ya. Tembung Islam iki dadi isine alam. Nggih. Lah umat iki mesti sipate isine alam iki duwe sifat urip ya mati. Ngono lho. Nggih. Nah, kenyataane ngono kuwi mau. Nggih. Sing ora mati diarani kinodrat ya jagat ki mau kaya Surya, Candra, Kartika, Iwanto, Bantala, Dahana, Samudra ki mau langgeng tantenane wah. Tekono Siti Jenar karo Jawa iki. Anu Mbah niki pas kan kula kaden.